Kaya aku iki lho. Sing jeneng keluarga bahagia sejahtera. Anake Bagong pira to? 3 lho. Oh, Karo ponakane kok lali. iya. Sing barep Iki lulus SMA iki, Tru. oh ya syukur. Arep mlebu kuliah nendi? Mbah tak kon milih dhewe pokoke. Bapakne pokoke kudu sembodo. Ha iya. Kira-kira aku ra ndek tak dolke sawah. Sawah ilang ra apa-apa sing penting anakku dadi bocah sing pinter iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Apik kuwi sing tak karepake. Sing nomor 2 Wedok weh. Munggah. kelas 3 SMA. Ning metu iki. Oh, ngopo? Meteng. Meteng. Ana yange ora sing sok kumpul karo sapa. Pangestumu ora ana. Lho. Ah terus anakmu sok piye? Wis men terus. Aku wis mangkel anakku wedok ki sekolah adoh, tak turuti. Engger pendak-pendak tak kirimi wesel. Waduh, wesel ki apa? Kula ngirimi dhuwit ki lho. Saiki ki ngirimi liwat ATM wae iso, rasa liwat wesel. Aku kira iso nggunakake ATM. Wis aku wesel kuwi tak kirimi anggere, Pak. Nggo mbayar iki kirimi, Pak. Nggo mbayar iki kirimi. Jebul naming dadi nggo seneng-seneng karo kanca-kancane kuwi. Wah, jan jebul nyekolake anak adoh kuwi abot sanggane ya, Tru. Mulai-mulai nangis ngopo no iki Pak wetengku abuh. Wah, jan mula ora sok dolanan manuk. Tak templik mutar kira. Wong kok omongane kok cobloko ora. Maksude iki yang iki rambian ban anu kuwi lho juragan oceh-ocehan kuwi lho. Oh, lah ya kuwi. Heeh. Nah, ngene iki tegese komplit. Ponokawan anake Semar metu kabeh niki aku ora mung kluap-kluap dhewe ning ana sing nyauri. Aku arep ngomong apa ayo? Ayo tegese iki kowe nek wis teko ki ra yo alam-alaman wong aku adimu, kowe kakangku. Ah iya, terus arep ngalami apa? Ora maksude piye kahananmu sehat ora? Sehat. Kok ora nggo masker? Nggo ngapa? Ngene iki sono wabah corona iki nek nganti mlebu Indonesia. Lho. Corona iki malah ora gawat, Tru. Sing gawat ki virus congorna. Congorna jengkulmu mlocot kuwi. Wah, kuwi luwih gawat kuwi asli kuwi namune ora keterkontrol omongane senengane ngrasani kiwa tengen, ngrasani tangga teparum, lincipi carang papak, dadi lan ora prayogane, sing maune tentrem dadi ora tentrem, sing maune rukun dadi ora rukun kuwi luwih medeni saka corona. Iya. Ning ra yo ditanggulani, piye sehat ora ing pangestumu apik? Ngomah ya wilujeng nirek sambikala. bojo Mbak Yumu ya sehat. syukur. Anak-anak ya sekolah kabeh. Ya iya no, kudu ngono. Bapakne goblok sing penting anake pinter. Tak akoni ya, Truk. Aku pancen ra sekolah. Pancen aku goblok. Ning sak bisa-bisa anakku kudu sekolah kabeh, iso mentas kabeh. Syukur. Sing barep saiki pira? Kelas 3 SMA. Sing nomor 2 Kelas 2 SMA. sing nomor 3 Kelas 1 SMA. sing nomor 4 3 SMP. nomor 5 2 SMP. Ora bojomu iki kucing apa wong, Rek? Wong kucing dekulmu mlacot. Ayo kok lahir kok brol. Anakmu pira? 12. Waduh. Kok kebangetan to, Reng? Mbok ya ora kebangetan kowe iki. Anak kok nganti 12. Kowe lah, donge 13 e. Sing cilik dhewe. Cilik dhewe lahir wingi kae? Heeh. Mati. Lho. Kena ngopo? Tak lingguhi. Lho. Ora edan kowe iki karo bapakne. Lah wong jeneng mbokne iki ya ora ngajar, digedhong ora ketok delehke kursi, aku mulih saka sawah, delehke pacul, langsung lingguh tak kira guling ngek. Modyar. Ora apa-apa tro iso nyaur cicilan kok. Oh. Cah edan ora. Ana mati kok malah duwite banyu nggo nyaur cicilan ora. Ngelongi pangan kok ya karang ya. Anak iki bral-brol wae kok ya. Kowe nek ngerti ben esuk jijik tro. Kok ngerti ben esuk jijik. Wah, wis anake gareng anggere jam 5:30 kae lawange omah dibuka. Biane kaya kuthuk kae makprol. Seragam budo kabeh. Sing cilik. Lah kok ora iso nyandangi reng. Ayo karang bapane iki duwite dienggo ngragati sing gedhe-gedhe kuwi apa? Wis pokoke gilani ora. Ora mongko wis dianjurke pemerintah jaman biyen ki wis ngandhake nek kabeh iki penting. Anak loro lho. Lanang wedok padha wae, wedok lanang padha wae, wedok padha wae, lanang padha wae. Ora ana bedane. Ha kok
awake ngeyayat kok tastes. Ayo jeneng wong urip ya butuh hiburan kok ya. Hiburan kok mana? Ayo mbuh ya terus ayo. Seneng kok ya, seneng-seneng dengkulmu mlocot ora. Kabeh, wes kabeh apa ora. Kabeh pil kae. Kabeh pil dengkulmu mlocot kuwi. Gawani pil karo Pak Dokter Lindele sak nggon-nggon. Totoli pitik-pitik ora ngendhok. Bojoku meteng meneh. Ayo anggo cara nek carane anu pasang apa kae, Gong? Terminal, men semplok. Ayo sing ditalekke lho, spiral. Mbakyumu kuru. Wah, aku nak weruh wong kuru iki jijik. Kaya ora sehat ngono kae, dikira ora dopeni. Ayo cah lanang sing kabeh. Ayo kuwi sing marahi anakku tastos-tastos ki kuwi lho. Mergane aku rak dikabari ro Bagong kuwi, kono kowe sing kabeh mangkat nek Pak Dokter aku. Sowan Pak Dokter ajeng kabeh, Pak. Oke, beli sarung aja. Siap, langsung bali aku tuku sarung loro cap gajah duduk. Tak nggo turu ro mbakyumu meteng. Nesu aku. Doktere tak dodok meneh. Sampeyan niku dokter lulusan pundi? Lho, kok Pak Garing nesu? Nggih. Kula wis nganggo sarung kok bojo kula meteng. Sarunge kaya napa? Kaya ngeten iki. Oh alah. Mboten kaya ngeten niki. Ning sarunge kaya ngeten niki. Kaya apa? Kaya plembungan kae. Oke, Pak. Langsung tuku papat aku. Aku ya bingung, lah iki le ngagem teng pundi? Pak Dokter ki le ngabani iki tenggen jempol ngoten iki. Mulih jempol tangan tak nggoni kabeh, jempol sikil tak nggoni kabeh. Turu ro bojoku meteng meneh. Nesu aku. Lawang dokter tak dupak. Dies. Sempal lawange, doktere mojok kae, keringetan kae. Samane ku mbok diajar. Seneng nek kula urip ketula-tula mergo kakehan anak. Nyatane niki kula nggo teng jempol, bojo kula meteng melih. Terus doktere, "Walah Pak Gareng goblok kok dinggo dhewe." Lah pripun? Maksude teng jempol niku teng riki niki, doktere buka gambar. Bul neng kono kuwi. Oh, agi paham aku. Wah, saiki tanggo terus, Truk. Neng omah ya tanggo, neng pasar ya tanggo. Neng sawah ya tanggo supaya aja kejadian yang tidak menentukan to, Truk. Ah iya. Medeni. Wis rekoso tenan ya. Saiki nganggo. Arep apa? Moh ngawur ora kowe. Endi kok dienggo ora. Aja saiki tentram aman sentosa. Lho, ora ndek pikiran werna-werna. Ah iya. Ngono nek ora nganggo ya aduh kae mau ngono kuwi. Heeh. Ya pancen bener kok. Ah iya. Kaya aku iki lho. Sing jeneng keluarga bahagia sejahtera. Anake Bagong pira to? 3 lho. Oh, karo ponakane kok lali. Iya. Sing barep ya lulus SMA iki, Truk. Oh, ya syukur. Arep mlebu kuliah nendi? Mbah tak kon milih dhewe pokoke. Bapakne pokoke kudu sembodo. Ha iya. Kira-kira aku ora ndek tak dolke sawah. Sawah ilang ora apa-apa, sing penting anakku dadi bocah sing pinter iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Apik kuwi sing tak karepake. Sing nomor 2 wedok. Weh. Munggah kelas 3 SMA. Ning metu iki. Oh, ngopo? Meteng. Meteng. Ana yange ora sing sok kumpul karo sapa. Mengestumu ora ana. Lho. Ha terus anakmu sok piye? Wis men terus. Aku wis mangkel anakku wedok ki sekolah adoh, tak turuti. Engger pendak-pendak tak kirimi wesel. Waduh, wesel ki apa? Kula ngirimi dhuwit ki lho. Saiki ki ngirimi liwat ATM wis iso, rasa liwat wesel. Aku kira iso nggunakake ATM. Wis aku wesel kuwi tak kirimi anggere, "Pak, nggo mbayar iki kirimi, Pak, nggo mbayar iki kirimi." Jebulna ming dadi nggo seneng-seneng karo kanca-kancane kuwi. Wah, jan jebul nyekolake anak adoh kuwi abot sanggane ya, Truk. Mulai-mulai nangis ngopo, "Iki Pak, wetengku abuh." Wah, jan mula ora sok dolanan mano aku. Tak templik mutar kira. Wong kok omongane kok cobloko ora. Maksude iki yang iki rambian ban anu kuwi lho juragan oceh-ocehan kuwi lho. Oh, lah ya kuwi. Heeh. Ah wis saiki wis nang omah terus kae wis jan sedih aku. Ya ora apa-apa. Mula aku nek karo cah wedok dolan pergaulan bebas iki sengit ora jamak-jamak. Ndak tiru anakku. Wah iya.
Sing cilik kelas 5 SD. 5 tahun. 5 tahun balik. 5 tahun iki bar tak ulang tahun nih. oh Tak nyebul loncor. cah cilik iki umume lilin. Cangkeme anakku gede banget kaya bapakne. Nek nyebul lilin iso kolu tenan. Oncor. Oh iya. Ya glelenge ya kaya bapakne. Wis kowe delok saiki nang omahku. Wah, wis kabeh temboke mubeng ditulisi Ki Bagong Duwer Kencana. Sing nulisi Anakku, aku ora tok eleke. Aku wedi. Lho. Karo cah 5 tahun ki, wah, nek nyekel watu bandemke watu. Nyekel pacul duncak wacah gleleng ae, Tru. iya. Lagi seneng-senenge nulis ngarepan tulis iki Duwer. Wo, karo digambari cangkem melet kae. Ora lambake grup musik saka barat to. Wah, kuwi dienggo lambang cangkeme bapakne jarine. Ya wis ora apa-apa. Wong bapakne ya nglelengi ra jamak-jamak dadi anak-anak nglelengi wis lumrah. Lumrah. Saiki seneng-senenge nulis. Seneng-senenge nulis wing nguyuh dienggo tulisan kok. Anakmu ya buka kathok terus langsung diatongke kae digawe tulisan Bagong. Wah. Aku kon maca kuwi Pak jenengmu. Ya, aku ya meneng wae. Demben Pak Dukuh nang nggon aku nemoni anakku ki metu saka omah nulis. Monggo ora kepoyo, ameng sithik to, meng huruf B tok. Nangis kekejek. Aku deret-deret teruske, Pak, teruske. Kono mbokmu wae. Ya, omah bapak. Aku ya ora kepoyo kepaksa tak teruske bangane bengok-bengok. Iya. Aku ya pas ora kepoyo meng dadi aroge, dadi kurang ong. Oh. Nangis meneh. Mbokne digeret jak metu. Oh. Kon neruske. Iso dadi tulisan ong. Ora malah rusak ora karu-karuan kae. Kaya tanda tangan kok ora iso lurus ya terus embuh ora ngerti aku. Botok sirahmu ora. Gawe ong kok angil. Malah teng semberet ora karu-karuan. Caedan ora. Anake jenenge sapa? Basir. Basir. Oh. Anake Bagong kabeh tak ane Iba. Oh, sing barep Barjiman. Sing wedoke Bardina. Oh iya. Sing nomor 3 Basir. Ya, ba kabeh. Oh. Abojomu ban diem. Jan gleleng ora jamak-jamak. Heeh. Wingi ngejak adus nang kali. Iya. Aku dek iki nantang aku. Ayo, Pak. Lomba nyilem. Oke aku. Anakku nyilem slep, aku ya nyilem slep iki deke metungul munggah sandanganku go bali kabeh. Mongko nang kali lho, waduh mati aku arep mulai piye iki sak anduke sak sabune. Aku terus ngenteni surup kae. Barang surup aku brangkang alon-alon kae liwat galengan. Aku bojone gareng liwat. Aku terus meneng wae dingkem ngene iki. Nggawa oncor kae. Lho, ana bulus tekan kene. Bojoku ngono kuwi. Wis takono nek ora percaya asli. Aku mengurep ki nganggo uthike oncor ki dilumahke glundung. Lah gandeng aku dapukane bulus aku ya manut. Lho kok dadi anak gajah. Wis werna-werna kae digulang-gulungke kae terus tentane tinggal lunga. Lho iki kok nggawa oncor barang arep disumet aku mengkurep meneh. Oncore sapa? Oncorku. Dikira oncor arep diatene kritik ngono ya, Truk. Ya, seneng-seneng reng. Ayo ngaturke sapa? Ki sinden isih komplit. Ana pira cindene? Ana 7. Jiro 46 tuh. Ana 7. Aku sih ya terus sing mat-matan cara simbah-simbah cara kuno tak ngaturke kagem para lenggah para sepuh sakaremu. Engko gek kowe, gek Bagong, ya manut aku. Sapa sing arep tok suwune? Nyuwun suwantene Ibu Prastiwi. Oh iya. Ibu Prastiwi. Aja ndeng Ibu Prastiwi engko ana sing nyuwun liwung. Oh iya. Ibu Wahyu Krisnawati. Oh iya. Wahyu Krisnawati nomor 2 saka kono, nomor 2 saka kono. Arep kepareng nyekar apa? Men manut karo Mbak Wahyu arep kepareng nyekar uler kambang ya kena, gathik glinding ya kena. Ning pokoke nek gareng ki mo nek sing kon kedumbengan moh. Aku sing alus-alusan wae, Truk. Ya. Ngaturke apa Mbak Wahyu Krisnawati?
kaya garwa dalang dadine ya buntas kawruhe, tatas ngelmune, tamblas. Heeh. Tamblas apa? Tamblas pokoke. Ayo. Ular kambang mohon, Pak. Ular kambang, ulare kemambang. Ya. Ano neno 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 ano eno sae datose dua lulu wis kangelan dipaitu ya la genduk neno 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 nano eno Brambang saksen 5 berjuang lapun negara Brambang saksen 3 berjuang dimen bersatu riri pringori ana ulane ula tali picis ora ala mundak manis dirana satirene tak jawil kena janggute apik ya reng cara simbah biyen ngono nek kowe karo aku kompakne iki sik tempolong iki ra bakal iso mbok ora ngece reng naming ular kambange aku ya tatas sasi sesmo lho kok kok iki piye Pur enak apa? Enak apa? Oh ya enak apa ya mbok kok. Wong urip nang alam donya. Wah, gregele sae sadose tua lulu wis kangelan dipaitu ya lah gembus gendok. Gembusnya gendok. Us. Ya lah gendok. Sasi seso, sasi sura. Siswa. Sura ngopo ora? Wis asal nembang. Main tembangke Mbak Wahyu. Yo, wah seneng aku. Nano. Mangga, engko kek nek arep gayeng-gayengan ben Petruk karo Bagong. Ya, mangga Mbak Wahyu, mangga. Ayo. Jarweng jenmo rada serak suarane terus ya kleru le mangan mula sinden ki aja sok mangan sing mambu-mambu lenga kaya to oncor kompor mambu-mambu lenga tegese gorengan sing mambu lenga lho Gong ora kok oncor kompor sinden kok mangan oncor oh sempal kok ya monggo jenmo kangkon kok iki kok kaya nganggo horen tok ta iki coba nyuwara yo jatan coba jatan jiwa sae sediane jalan liya mas kowe gotong royong nyambut gawe ro kancane You're
wong pra Juga nada rendah wiro ngoyo nek nyuara dhuwur ya mati alabuh sing marai jame kae apa sing marai gareng iki nek dipapan nek ora kutut manggung uler kambang sinom parijata mijil ketoprak jineman gathik glinding jineman klambi lurik jineman kandhek jineman tatanyo jineman angger bini jineman sak pitul ya aku nek ora basa sing alus-alus rasane kaya urang marem terus ya coba saiki gak kanu aku mbok kowe gong aku sik oh ya ora usah nembang kowe pinter nembang ora nembang oh ya tempiling lho wong kok gawate ora umum lho arep ngaturke sapa kene sing nyuwun lumantar WA ya WA-ne sapa WA aku ana sing nyuwun kembang rawe terus wala iki iso dienggo jogetan seneng iki bagiane Bagong iki iya Nes ya ndak turu wis makler ha iya ya ora apa-apa karang awan ya nyinden bengi ya nyinden abot sanggane tenan yo jumeneng telung liyan pun ngimpi Pak hah pun ngimpi wis ngimpi wow lah edan ketoke melek kok turu jebulno ayo wis biasa kok wah ayo kowe nek ngerti sindan-sindan ki nek wis mulih mayang kae lagi ngerti asline rupane terus anggere wis semende neng jok mobil wis heeh to ayu-ayu ning ngorok doan oh ya wis ora apa-apa wis ben sing penting angler iya ayo kembang rawe diaturake bawanana sinom grandel sik ya men suasanane rada anget ya ayo neno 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 mamanismu angu gawe rucita ruciting gawe ruciteng gale nano nano
Rukmi Nenen satu-satunya sinden sing tau tate bali wayangan melu truk gamelan. Sapa iki? Agnes iki. Heeh. Lah mergane ngopo? Ah turu kok ning ngone tanggane sing wayangan. Ayo bareng bubar goleki ra ono. Tekan maduh Agnes Keri. Bono nang dhuwur ndas truk kae lho. Rambuté melambai-lambai kae. Tenang bae. Jaman semono isih cilik kok. Ya wis gedhe. Napa nek? Iya. Taratamtu tak tu Ra nyono mbiyen cilike kaya ngono bareng saiki kaya ngene ya terus. lah pripun ta Pak? Ora apa-apa. Biyen ki kaya apa? Biyen pripun sakniki pripun? Biyen ki kaya ora arep kaya rupane kaya ora arep ayu ngono kuwi lho. Nyrengenge elik kan. Bathuke amba. Sakniki tasih ombo. Embo. Saya ombo, Pak. Hah? Saya ombo. Ah iya nek jeneng wong tuwa ki ra ngarep wis rontok ah, mbok aku nek buka iket ngene iki wis kaya perbakin. Persatuan Bathuk Kimpling. Arang yo rontok yo banget. Ngen kula nggih rontok ya, Pak. Nek wong wedok ki mergo ngopo? Nglairke. Anggere muni nglairke meteng kuwi mesti rambuté do rontok. Oh iya. Mau kelingan bojoku kali ngilangi angel banget nggon karpeti anggere mangkel aku. Jungkatan do rontok pas meteng ke anake kae. Nek wong lanang malah ora. Iya. Taratamtu Rontok ora. tak tu ruti ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa welah Ing matyaning cala temah gonjing anggenjong neng paku lingan. Yo, anek Agnes gedroke apa iki? Ha iya. Cah semono gedroke mesti jos. Sinden liyane ayo do war-war. Heeh. Kirangane. Oh ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu ngono kae. Main joget. Ha iya, arep pocahe cendhine muni joget iso meliyu-liyu. Dek emben iki nganggo ngayang bareng ngono kuwi. Kapan? Yo, mangga. Ayo.
kaya suwe suwe saben cecer nyekel tangane banjur ngomong banjur ngomong banjur ngomong wong seneng nunggal sebalik wiwitane ane lungguh cecer saben dinane banjur ngomong mas aku tresno gayane iki bareng sampune terus mega sampun kaya sikile iki tekan-tekan iya ane yo marai seger juga iya ya nganggo gergaji barang Jos kaya teko kene kaya Begawan Durna Ali lucu. nangke ya apik tenan nom iya aja nganti medhun tensine tru wah ya dugahke men gagar otak maksudnya kekuatane aja nganti medhun ya ki sing nyuwun lumantar Mas Hari nyuwun Liwong ya karo Mbak iki gurune Agnes Ibu Prastiwi padha-padha pesinden 150 cm ayo karo Elisa ayo sa men dhuwur karo cendhek. Ngopo kok arep ngadeg kok mringis-mringis? Gringgingan ya? Heeh. Oh ya ora apa-apa. Yo halo. Kok nganggo TikTok barang? Apik sinden digaweke apa nganu TikTok ya na ne pancen yo dopen iya ora apa-apa iya yo Liwong berdua duet antara blasteran endi Sulawesi karo Paraguay lah yo bapakne Elisa iki saka Paraguay Uruguay apa Paraguay Uruguay iki jajare karo Paraguay oh anu sing mbokne saka Sulawesi bapakne saka Paraguay blasteran saka Bandungan karo anu Ambarawa iya apik iki mesti ya mangga kaya apa Dadi Liwong ya tinggo penutup engko gek terus ki lakone ndak kesuk kebiaran kok terus ya ayo yuk mangga yuk aja kalah karo Agnes ayo yuk aja kalah karo Agnes yo padha-padha cendik yo ayo salah siji dadi yo
karo sing rebab wis dendam kok. Dundure terus. Ha iya ra apa. Mendem ra kowe. Mudar ra kowe. Nyobane wanine. Ngeri pokoke. Prastiwi wis gelem tampil iki ngungkuli heboe. Nyo, papala. Pala apa kok papala? Yo mangga. Sabda yo. Sabda Pandita. Kemempengan kok sananu dadak disuntikke. Suntike wis ra mempan. Ayo wong kowe cah wedok kulite kaya kulit badak. Bengkong anune apa jarume. Malah guyu ta. Ha. Ora karo kowe kok kaya cedhakan to. Kae Mbak Yu kowe. Oh. Ning ora tau gelem sak omah karo aku. Mesti kos. Oh, mergane dhek isin nek adus ki kepengine nyemplung ning ember. Oh. Oh, ta. Isih kaya cah cilik kok kuwi. Oh, tau tak parani kos iki lagi adus ning gone ember tak dodok. Yu merasa ngono iki bareng aku mlebu malah ngadeg. Ayo malah ketok kabeh. Apik to bentuke? Apik apa? Nyatane tok lirik kok. Oh, kok mripat kok ora entuk nglirik ora. Sabda apa? Yo. Dadi liwat. Sik. Nek kendangan ngene iki mau ki jogetane cara India. Ayo wis iki mau. Ora iso. Duntak dinikmati coba sa. Praktekno sa. Yo, ayo Denko. Loh. Ngono kuwi. Loh, aja coba yo, kowe yo. Ayo, Bu. Apa iki cetok apa iki? Cara India. Ayo, iso. Prastiwi iki lahiran New Delhi kok ya. Heeh. Cah pinter e padake. Iki sedulure sarukan. Iki saru banget. Yo coba, yo. Oh, ada. Oh. Syukur mau nek geblak. Wong tuwa kok kean polah. Dadak nganggo ndodok barang wong sikile wis cupet kok ndodok. Engko nek ra polah tok seneni. Ah ora.
Pola ucul Mas yo. Piye? Diteruske aja njuk dilali-lali. Piye? Ma ayo. Dirampunke yo. Sabda pandita Awas lho, iki suwuke. Mugi Gusti lagi Sidora, ya ora. Kleru ta. Kleru ta. Ora sida apa ora? Pak Bambang tuh gedang itu tugel-tugel, ceblok-ceblok terus kemene. Ya apa ora? Ngono terus penonton ora. Utawa iya ngono kok. Sida apa ora? Ah sida ora. Ora. Oh. Wis. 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 Pun. Wis ta iki? Ya nanya. Ini aku pirang-pirang dina ora dikek. Jan keparat tenan ya. Ya. Iki lho akeh iki yo. Aduh, kene maturmu. Ya 300. Oh, tak kira kabeh. Kuwi. Kabeh apa wong jogete elek kok. Nek yo nggo tuku pembalut. Sik, hop. Hei, kae iki wong tuwa. Nggo dolanan senengane. Ben ra apa-apa nggo dolanan penak kok, Le. Apane sing tuwa ya kaya demit to. Ngene dolanan malah penak. Saedan. Iya. Mane yo piyai sepuh nyenengke kok. Wah, viral kuwi. Jawa Timur kuwi Prastawa anggere muni lagi lingguh ngono penonton kruyuk. Wo. Do nggawa kertas pulpen do nggawa watu. Ayo, ya ora apa-apa ya. Ya Kang ya, ndak entek wektune ya, Truk. Sowan Sang Madu Bronto nang Pertapan Mringin Putih. Heeh. Suwe le sowan kono. Iya, le suwita nang kono ya suwe. Iya. Engko ndak tukane ro bapak. Yo. Jane yaning talaka kadilanet Mambang pantepasolan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur Oh
Semarikoten prayit semuriris semuriris eko balik sesembahan kula Penemban Madu Bronto ing pertapan Meringin Putih boten kados dinten menika panjenengan ketingal jugar anggenipun lampah tapa brata monggo pendak-pendak kula ajeng sowan kepingin sak pejagong kemawon dadak ngentosi sasampunipun Penemban Madu Bronto jugar saking anggenipun tapa lha ibarat nek ngono iki mujudake suwijining kanugrahan Pak iso sak pejagong karo Penemban Madu Bronto. Mula napa sing dikersake Bapak ajeng disuwunke prisa ya matur mawon. Kula niki jane mengajeng nyuwun prisa. Kathah santrik manguyu jejanggan, indung-indung ngulu guntung. Sing sami suwita ngersanipun Penemban Madu Bronto. Manahipun sami kepi-kepi lan kumajelu kepingin nampi wejanganipun Penemban Sang Madu Bronto nanging sampeyan Sang Penemban taberi anggenipun manembah taberi anggenipun tapa brata mboten kendhat anggenipun alampah semedi jugar anggenipun semedi namung pendak-pendak wanci manembah bedhug ngancik sonten surup sartanipun ngancik dalu wanci enjang gagat raina jugar nggenipun tapa manembah dhateng panguwasaning dat Kang Murwengdan niku janjane sing digayuh napa to Penemban Mastu Nama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Semar kula wonten dawuh perkara panjang kaku iki sayekti isih ginebeng dening panguwasaning dat Kang Murwengdan apa to sababe taberi nggonku laku tapa brata apan kepara nyata Kakang Semar ana suwiji-wiji ingkang ndak suwun saka panguwasaning dewa enggalut rawuh ana ing pertapan Wringin Putih satemah kelakon panjangkaning Madu Bronto Kakang Semar Semareka den prayitna samuriris eko balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ngaten to iya Kakang Semar mula sing gedhe pangapuramu yen to aku durung bisa sak pejagong lawan Kakang Nayantaka malah gandeng samengko wis ngancik meh gagat rahina Kakang Semar aku tak manembah marang purbaning Hyang Mahanasa sawise kuwi tak nerusake nggonku laku tapa brata mbok menawa ora suwe meneh Jawata bakal ngudanani apa kang dadi panuwuning Madu Bronto ing Wringin Putih Kakang Nayantaka monggo mawon Perban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang sedakep salutu juga nupupi baban hawa sanga ngeningaken cipta tanana ingkang pinandheng anung panguwasaning dat Kang Murwengdan apa ingkang sinawang datan sinawang apa ingkang kapireng datan den mirengaken netra mandheng pucuking grana
nalika semanten ngagengaken asmaning Gusti mawangsul-wangsul pangucape Sang Begawan Madubranta. Dadak sakoleng mangke kaya den udaneni panyuning Sang Madubranta. Kedhap-kedhap ing akasa lampahing Sang Cakraningrat nyumurupi ana pandhita ingkang laku puja brata. Mancur sasada lanang cahyane sumundul ngawiyat sigra niyup saking dirgantara Sang Cakraningrat wau. Mangusya mambrengeng kadikarunaning kaswaseda Sang Kanda Wastratmaja lengleng lalu mangulati surya mangrang sang wayah ing Mastunama sidam skaring bawana langgeng ora pati nduga mono murucut saka regemengane Sang Pandya Betari Durga kekalangan Malaya Ngidriwana Krendayana ora ana ingkang bisa narik marang kawigatening Cakraningrat kejaba mung sawijining Brahmana anyar katon ingkang muja semedi muja brata ana ing jroning pertapan. Sang Wiku aja kaget aku ingkang prapta sarta aku ingkang hunyang madya padha merpeki kelawan semedining Sang Penemban. Lamun ndak sawang sekung genya semedi apa ingkang mbok lakoni laku tapa brata sayekti sumingkir saka tumindak kang ora prayoga resik lair lan batin katon cahyamu sumunar saksada lanang sumundul ngawiyat perbawamu ngebaki jagat Penemban dudu sapa-sapa ingkang pantes dadi swarganing Cakraningrat kejaba mung Sang Madubranta ulun ingkang minangka dadi utusaning para Jawata amemba kanugrahan kang aran Cakraningrat ingkang bakal momong marang sarirane Sang Madubranta aja kaget aku mapan sak juga kelawan ragamu Penemban Madubranta. Cipta midhanget sabdaning Sang Wahyu Cakraningrat parandening mangke Sang Tapa Begawan Madubranta dadan jugar nggenya semedi saya sekung nggenya lampah tapa brata nalika semanten geger jawining pertapan ringen putih pelajaring putra Indrawati Sang Samba Gusti Kusuma Kiratmaka Penemban sapa nyewani ngrebut Wahyu Cakraningrat. Bang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pene panca malah dalah ilang beburonku manjing telenging pertapan mongko bareng aku tambuh-tambuh lawan para cantrik mawi janggane ingkang padha suwita marang Penemban iki pertapan meringin putih peparaping Begawan Madubranta nuwun sewu Raden panjenengan sinten teka rawuh wonten ing pertapan minggah wonten ing pecrabaan tilaring tata krami boten ginakaken unggah-ungguh
nitik busana ing paduka agem panjenengan menika nayakaning Nalindra menapa tasih atmajaning Nalindra pancen para nyata yen kowe durung tau tatewano karo aku ditepungake aku putra ing Ndrawati Atmajendra ing Ndrawati satra ing marang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kiratmaka menapa ta sababipun dene paduka minggah pecrabaan mangka tilaring tata krami mesti wae aku ninggal tata krama merga saka apa kagawemu ing sasar susur tumindakmu kowe pendhita nanging saknyatane kowe ngrebut marang kabagyaning wong liya kowe ngrebut marang kanugrahaning wong liya lho mangke rumiyin kula mboten darbe niat ngrebut dhateng kabagyaning tiyang sanes tuwin mboten badhe niat ngrebut dhateng kanugrahanipun tiyang sanes menapa ta sababipun dene Raden Samba paring dawuh mekaten ora usah dadak selak Wahyu Cakrane Rat ilang manjing angganing Nemban Madubranta ayo tak jaluk ayo tak suwun kula mboten darbe niat nggayuh kanugrahan namung niatipun wahyu menika ingkang momong dhateng jagatipun Madubranta menawi paduka badhe nyuwun monggo kula caosaken nanging kados pundi anggen kula badhe nyaosaken jer kula mboten mangertos caranipun ngedalaken kanugrahan saking raganipun ing abdipun Madubranta mila kula nyuwun pangapunten Raden paripaksa kula mboten saged ngaturaken menapa ing sampun paduka dawuhaken kowe awel ngecolake kanugrahan kang aran Wahyu Cakrane Rat yen kowe awel tegese mung siji srana ing kudu tak tindakake menapa srananipun kowe ora iso ngowalake Wahyu Cakrane Rat kowe tak pateni Wahyu wal saka anggamu manjing angganing Samba aduh Raden sampun tumindak kados mekaten ora sah kakehan gunung tanpa guna parat apa kang katon pusaka parang Garuda pusakaning Raden Samba cujah diadamu sirna margalayu ayu bakal manjing angganing Raden Samba nuwun pangapunten menawi Raden Samba nuruti dhateng mubal babaling kanepsa ing kados mekaten sumangga kula mboten badhe awel dhateng pejah kula monggo Raden kula ngalaken dadanipun ing abdipun Madubranta malah kula ngaturaken panuwun dene pejah kula dipun sengkakaken dening putra ing Ndrawati Raden Samba inggih Raden Kusuma Kilatmaka gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung saya gempung penggaling Sang Samba midhanget aturipun Sang Madubranta arkatak ngunus curiga ginegem wani ponang curiga asta tengen arsa den tujahake dadaning Sang Madubranta kalaning jagat gawaning para dewa kaya ana prahara ingkang nempuh Raden Samba kontal kaprabal kendang kapracondang Redo mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butula ana pendhita ora pangling aku ngoyak wahyu ilang ana ing pertapan kene sawe kula Begawan Madubranta panjenengan sinten putra Nata Ngastina Raden Lesmana Mandra Kurawa Kumara Mandra Kumara inggih ya kowe sapa Madubranta ilang Wahyu Cakrane Rat manjing anggamu tak jaluk monggo Raden menawi panjenengan saged mendhet wahyu kula aturaken tangan kula kekalih nanging menawi kula ingkang kedah ngaturaken kados pundi anggen kula badhe ngaturaken jer wahyu mapan angganipun ingkang abdi piyambak yen ngono cetha kowe ngowel karo Wahyu Cakrane Rat kula mboten awel rasa kokyan wicara ak candhak langgo gateng siramu Wahyu wasa kanggamu lakon penjangkaning Lesmana Mandra Kumara
Mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke anggir sombo inggih kula paman ngantos bingung anggen kula ngupaya dhateng lenggahipun anggir sombo kula dipun utus dengkang Rama supados madosi anggir sombo kasuwun supados kondur wonten ing kasatyan Paranggaruda anggir tindak dhateng pundi paman kula nyuwun pangapunten kesah kula menika mboten kok remen-remen menika mboten nuruti dhateng karepanipun pribadinipun Samba menika mboten nanging sabab menapa kesah tanpa pamit dhateng tiyang sepuh paman estunipun kula menika nampi sasmita sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi bilih kula kapurih ngupaya kanugrahan tumunten kula nilar kasatyan manjing telenging wana kula lampah tapa brata paman wiladara anggir tapa brata inggih salajengipun salebetipun tapa brata kula sampun kapanjingan wahyu naminipun Wahyu Cakraningrat nanging kula nerak pacak nerajang pepacuh tegesipun kula nerak pacak nerajang pewaler ing Sang Wahyu Cakraningrat menawi kula kedunungan wahyu kula mboten kenging ngumuk mboten kenging sombong mboten kenging pamer meri drengki srei lan sak piturutipun nanging jebul watak menika mboten saged ical sekedhik kula menika umuk bilih benjang kula menika badhe nurunaken Nalendra wonten negaring Ndrawati mrucut ponang Cakraningrat mlajar teman kula bujung manjing wonten ing pertapan Ringin Putih mapanangganipun Begawan Madubronto nalika semanten kula nyuwun Begawan Madubronto mboten maringaken pendhita muda menika kula wau badhe kula pejahi nanging kalaaning jagat kula dipun seblak barat angin Garuda kendang kapracondang paman Setyaki wonten dawuh nggih. Kula nyuwun tulung dhateng paman pendhita menika dipun pejahi paman. Mangke rumiyin. Menawi kula mantun mejahi dhateng Brahmana menika kula ajrih dhateng dedosan ingkang kula sandhang. Waduh, paman menawa paduka mboten ngeman dhateng kula. Menawi kula wangsul mboten pikantuk kanugrahan menika mangke kula badhe lingsem. Nggih. Saenipun anggir Samba menika wadul dhateng tiyang sepuh panjenengan. Koko Prabu Ndrawati. Panjenengan nyuwun tulung dhateng tiyang sepuh panjenengan sinuwun Prabu Ndrawati ana tetembungan anak polah bapa keprada menawi ingkang Rama mboten mbelani panjenengan ateges Rama menika mboten tresna kaliyan panjenengan oh nggih Rama kula ingkang sowan Rama Bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke Arjuna wonten dawuh ya dienggo sedih ya kena ning rak ora kebangetan kaya ngono kuwi to aku ngerti kaya ngapa to rasane dene Siadi kelangan Atmaja kelangan putra ing Kuswatara Lama ora bali marang kasatriyan Tanjunganom Koko Prabu Abimanyu menika anak kula kegiatan kula menika dumunung dhateng Abimanyu lare ingkang kula deng-deng lare ingkang kula dama-dama benjang sageta nyambung sejarahipun tiyang sepuh iya aku percaya nanging ana tetembungan lelakon kuwi adile ming dilakoni lan kowe tak jarwani ya janjane sing sedih ki ora ming atimu tok to kenging menapa Maduka maring dawuh mekaten
Yen kowe kuwi ora kedunungan rasa sedih, paningalmu kuwi waskita, awas. Inggih. Nanging Gandeng, rasamu lagi rusak merga rasa susah. Wekasan paningalmu bawur. Mara ta coba sawangen kanthi permana jati. Pun ngakangku ya ora beda kaya sing tok rasake kok Janaka, Koko Prabu. Menapa ingkang kelampah wonten negaring Ndarawati? Purunanmu Samba, Kusuma Kilat Moko anakku sing tak tresnani lunga saka Paranggaruda. Etungane ora beda karo anakmu Angka Wijaya. Inggih. Nanging kenging menapa dene Paduka malah angulari dhateng anakku Angka Wijaya kosek to. Kewajibanku ki rak dadi pujangganing Pandhawa. Kewajibanku ki rak dadi suwing para kadang Pandhawa. Dadi kewajiban tak dhisikake, mengko yen wis kewajibane ngrampuh, kula warga tak urusi. Mboten kinten bilih semanten katresnan Paduka kaliyan para Pandhawa. Merga pun Kakang percaya kanthi budidaya ngupaya kelawan Abimanyu mau sayekti ngibarate kaya dene pun Kakang kuwi ngilem nanging uga ngunjuk toya. Menika tegesipun menapa Werkudara? Nggih. Jlentrehna gah. Wah, tembuhmu angel. Nyilem nanging uga ngombe banyu. Tegese budidaya sawijining perkara ning perkara liyane uga bakal iso dirampungi. Nah, karepmu kaya ngono kuwi. Paduka Kanjeng Koko Prabu wis ta sumarah marang Purbaning Hyang Mahanasa mitra pitunganing pun Kakang iki ora suwe meneh. Mbuh Samba, mbuh Abimanyu wis bakal bali marang negara Ndarawati apa dene Tanjung Anom. Lah rak tenan to Janaka Marata kowe teko kene Janaka. Oh Kanjeng Rama. Tatkala narpa Kresna tan tulusa mring Sang Resi Jahnawi Suta anak lanang Anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa Samba wonten dawuh saka ngendi? Nyuwun pangapunten kula menika nilar kasatriyan kula nglampahi tapa Rama. Lah dalah tapa? Inggih. Samba kuwi tapa? Lho, nyatanipun mekaten Rama, ketikanipun mboten pitados. Lho, percaya ya mung kok aneh temen. Ing atase kowe ki anak ratu, saben dina sing tok lakoni mung seneng-seneng rupian-rupian ngegungake nggone putraning Nata Ndarawati. Lah kok ora kaya sak gedhakan iki kowe matur yen tapa? Coba to yen pancen tapa sing tok gayuh apa? Nampi sasmitaning dewa, kula kedah gayuh wayu cakraning rat. Lah terus nalika semanten kula tapa wonten ing wana Krendayana Rama wayu sampun manjing angganipun ingkang putra nanging ngoncat malih sebabe krana wayu weling dhateng kula supados kula mboten kenging sombong ngumuk sesungaran adigang adigung adiguna nanging jebul nuwun sewu ketrucut aturipun ingkang putra. Terus wahyu oncat inggih terus kula bujung manjing angganipun pandhita muda nami Madu Branta wonten ing pertapan Ngringin Putih. Pendhita kala wau kula suwun wahyu menika mboten dipun paringaken tumuli badhe kula pejahi. Lah kuwi lho. Wong serakah, wong angah-angah ora iso kedunungan wahyu kok ana wong kedunungan wahyu arep tok mateni sirmu wahyune ben manjing anggamu ngono to. Kajeng kula ngaten, lah ora bakal kelakon. Wong kowe mateni pendhita kuwi bakal saya gedhe dosamu, wahyu ora bakal bisa mencok ana ing anggamu merga wis ketabetan dosa mateni pendhita sing ora luput. Ora Bu. Kula atur midhangetaken rumiyin aturipun ingkang putra. Setyaki aja melu-melu Samba kuwi anakku. Oh inggih. Kowe takon goleki Samba wis ketemu ya wis. Rampung ora usah dadak melu perkara iki. Bungkek kecek ndase. Melu-melu perkarane bapa karo anak ora usah melu-melu. Terus sirmu ngopo? Kula nyuwun senjata pitulung.
Karepmu kula nyuwun pados Madurata dipun pejahi. Nek akun mateni pendhita mau aku ora saguh. Menawi ngaten Rama mboten tresna kaliyan kula. Lho, tresna wong jenenge wong tuwa karo anak kok ora tresna. Ana tetembungan nek arep gawe muntaping wong lanang ki bedangen bojone, nek bojone dibedang ora nesu, anake bebedanen mesti wong mau nesu. Lah kowe iki anakku mongko kowe dibebeda karo Madubranta. Aku mesti nesu. Nanging kaya menapa mboten panjenengan mboten kersa mbiyantu dhateng kula, rak nganggo etung-etung ora sak penake dhewe. Wong tuwa ki digelar digulung. Ora mung waton belani karo anak. Ya nek anake bener dibelani, nek anake luput dibelani, apa kaya ngono kuwi wong tuwa sing ora sasar susur tumindake. Ya pokoke ngaten kemawon. Rama kersa mbiyantu napa mboten gelem. Menawi kersa kula tindak wonten Madubranta, mangkatku ning Ringin Putih ketemu Madubranta, ora kok bakal sikara karo Madubranta. Ning bakal nitik kaya ngapa to pendhitane, lah kok dadi ngedape dadi temen. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Sodhe selikur dina piye nampa wadule Lesmana Mandra Kumara jare wayu mapan angganing pendhita muda kangaran Madubranta kowe inggih menika kados Pandya Betari Durga iya pancen bener mengkono wigatosipun mbelani karo putu Lesmana Mandra Kumara. Ing wayah menika lepat. Kenging menapa panjenengan mbelani dhateng ing wayah ora sakakean gurem tanpa guna. Mbok enake apa ora layu cakraning rat mboten badhe kula aturaken patobat giget jangkamu sirna marga layu apa. Anggro sesumbar lindho bumi kunjing kemalut kuntur ketuk nuwun sewu menika wonten nalindra ingkang rawuh wonten ing Mertapan sinuwun panjenengan sinten jagat saning Bathara wayah Bathara jagat Dara nggih ora memper nek wahyu pancen mapan angganing pendhita muda iki. Dimas uninga apa ora? Wah, aku ora weruh. Sing weruh ya mung wujud pendhita muda. Arjuna kula wonten maring adhawu. Kowe rak susah atimu to. Nggo Prabu kasinggihan, Koko Prabu sampun ketingal bingah penggalipun. Krana sampun pinanggih kaliyan pun Samba. Nanging Abimanyu dereng ketingal, Abimanyu dereng wonten. Koko Prabu, kula nyuwun kanthi sanget jengan di Koko Prabu ngupaya dateng anak kula pun Abimanyu. Lah nek blegere pancen dudu anakmu, ning anakmu kok dadak dadi pendhita bareng karepe piye? Pundi? Lho, lah iki apa? Abimanyu anakku cah bagus.
Abimanyu. Ya mung kowe sing dadi kekuataning wong tuwa. Kowe aja lunga saka Tanjung Anom ya cah bagus. Aku ora iso urip yen to kelangan karo kowe lan ora mbok tunggoni bapakmu. Abimanyu, nadyan putraku pirang-pirang ora ana ingkang nabet ana ing atine wong tuwa kejaba mung kowe Angka Wijaya Abimanyu anakku. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang maweh gandrung ulun ingkang momong lawan jagating Abimanyu ulun ingkang maweh daya lawan si Abimanyu wekasan wahyu ora bakal keliya jernyatane Abimanyu ingkang wis tinuding dening panguwasaning para dewa besok bakal kuwawa nyambung sejarahing Arjuna sak turun-turune nganti tekan entek ing jagat iki Kresna. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang wayah kadah wadana lan nyuwun pangapunten kelepatanipun anak kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Kresna Abimanyu balya marang kasatriyan tetepana kewajiban kasatriyan. Sira wis kasembadan kedun kan wayu cakrane Rat Arjuna Werkudara ulun kundur makayangan sembah kula ingkang nderekaken jengkar pangangga pukul. Arjuna wonten dawuh Werkudara nggih kowe keri kene Arjuna men karo Abimanyu bali marang Praja Ngamarta. Wah Kresna kakangku arep menyang endi aku tak ngandani sombong kok ndak kagol pikire bocah kae. Gong, kok wis sepi? Waduh, kita iki sasi iki rong bayaran. Lah ya Suwita karo Pendhita kok ngerti-ngerti lah. Woh. Lah kan Ndara Janaka kok runtuh-runtuh karo Ndara Abimanyu, sajake yang dadi Pendhita Ndara Abimanyu to. Mulai wae yo. Samba wonten maring adawuh kowe tak kandhani ning aja agol rasamu ya inggih Madu Branta kae mau sesinglone adimu Abimanyu lho menapa inggih mekaten ing atasipun Abimanyu kenging pusaka kula kok mboten menapa-menapa lah kuwi tegese kowe sing ora mawas Abimanyu ampuh dadi pendhita merga dimongi dening Sang Hyang Pikulun asih prana ya Sang Hyang Pikulun padha wenang. Oh, mekaten Rama. Ya. Mula kowe ora usah gelo. Kowe ora usah kagol-kogel kagelan pikirmu. Pun Rama bakal sumpah. Pun Rama janji. Sesuk yen dewa mudhunake kanugrahan, mbuh apa wujude, jenenge apa, ning waton kanugrahan. Upama trep lan pas sira nggayuh kanugrahan tak gayuhke, tak paringke kowe. Ning aja cakrane Rat. Kuwi pestine Abimanyu Samba. Nendi Sakai? Wangune kagol pikire Werkudara. Wah. Tak oyake lakone bali ning Parang Garuda. Aja. Pancen keparenging Jawata, aku wis winisik ana lelakon liyane ingkang magepokan kelawan Samba. Wah, ngono iya. Ya wis yen pancen kaya ngono aku manut Kresna kakangku. Rantak-rantak Kurawa kae. Singkirke.
Gagal maning son, gagal maning. Ora nrimake wayu cakrane ra diboyong Abimanyu. Jaluk Paman Werkudara. Baliya Cak Bagus. Aku mau bali. Aku sing balekke. Karsa madangi jagat tumungu paning sapucaking bukir marebak bangsu merat keneng soroting surya mega lan gunung seru banget. Nih cangkeme duwer. Wah, ngeget-geti. Anggere wis rampung rak senenge ra jamak-jamak. Iya, Semar nggih. Pun paripurna cariyosipun Den. Iya. Tumedhaing wayu cakrane Radyasta sarta tinampi ingkang putra Ndara Abimanyu. Kok dadi? Wah. Alon bae. Niku dadi pratandha nek ingkang putra Ndara Abimanyu menika pancen satriya ingkang kiyat nurunaken sejarahing Nalendra. Ya, mugi-mugi lestari widodha nir ing sambikala. ya. Purwa madya wusana sampun paripurna wiwit purwa madya ngantos wusananipun. Anggen kula ngaturaken pasugatan menawi wonten kirangipun kula nyuwun pangapunten jer kula namung menungsa lumrah kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Ugi kanca-kanca rombongan kula Gareng Petruk Bagong anake Petruk anake Gareng putune Bagong putune Petruk putune Gareng. Anggenipun ngaturaken pasugatan ugi kirang mranani penggalipun kula nyuwun pangapunten. Ya, Semar. Sapengker kula mugi-mugi mriki tansah pinayokaning katentreman, kinayomaning karaharjan, kerukunan, bagas kewarasan napa sing dijangka isa kasembatan, wilujeng waras dayanipun semanten ugi kula nyuwun pamit nek enten lepat nyuwun pangapunten nggih Ndara.